Jadi kita juga pindah kene iso. Ya aja kono mancing. Iki lho. Ya, keren. Ketok ora iki? Kawan apa, Pak? Oh ya wis, ora kedengan ta? Assalamualaikum Iki mlaku ki. warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi ja'ala ala ni'matil iman wal islam. Nahmaduka ya ma anzalal qur'ana dzikratan lil mu'minin. Wa nusalli wa nusallimu ala man qala alaikum bi sunnati wa sunnatil khulafa'ir rasyidin wa man tabi'ahum bi ihsani ila yaumiddin, amma ba'd. Dumateng para mbak-mbak santri, kakang santri, adik sedaya kemawon kang kawula mulyakaken ugi kang kawula hormati. Alhamdulillahirabbil alamin. Pada bulan Sa'ban menika, menjelang daripada nisfu Sa'ban, kita mengadakan ziarah, menziarahi daripada waliullah, salafus soleh ya. Insya Allah ulama-ulama pewaris-pewaris para nabi, dan insya Allah dalam perjalanan kita ini kita akan menuju pertama kali kita akan bertolak di wilayah Nganjuk, di Masyayikh, para guru-guru abah dan umi di daerah Nganjuk. Namun sakderengipun kita menjalankan perjalanan lebih lanjut, alangkah indahnya kita sebagai insan do'if, insan yang tak bisa berdaya apapun tanpa mendapat pertolongan dari Allah, tanpa mendapat ridho Allah. Maka dari itu, berhubung kita sebagai insan do'if, manusia lemah, tidak bisa berbuat apa-apa tanpa mendapat pertolongan dari Allah, maka dari itu marilah kita doa bersama ataupun doa safar bersama, semoga dalam perjalanan ziarah ini diberi kelancaran, mendapat ridho dari Allah, Amin. sehingga diberi kelancaran dari perjalanan pemberangkatan sampai tujuan, bahkan sampai pulang dikasih kesehatan, perlindungan dari Allah Subhanahu wa taala. Dan marilah kita doa bersama, kita ngikuti nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Subhanalladzi sakhkhara lana hadza wa ma kunna lahu muqrinin wa inna. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Subhanalladzi sakhkhara lana hadza wa ma kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina lamunqalibun. Allahumma inna nas'aluka fi safarina hadza albirra wa taqwa wa minal amali ma tarda. Allahumma hawwin alaina safaruna hadza wa atwi anna bu'dah. Allahumma antas sahibu fi safari wal khalifatu fil ahli. Allahumma inna na'udzu bika min wa'sa'is safar wa ka'abatil manzar wa su'il munqalab fil mal wal ahli wal walad. Amin ya rabbal alamin. Mbak-mbak ingkang kawula hormati, termasuk muazirah, muazirah ziarah, muga-muga dalam perjalanan kita ini benar-benar. Mendapat ridho Allah, mendapat perlindungan dari Allah Subhanahu wa Taala. Punya. Karena kita sebagai insan dhaif tidak bisa berdaya, tidak bisa melakukan apapun tanpa mendapat ridho dan pertolonganipun. Karena dalam firman Allah juga, "Ud'uni astajib lakum." Memohonlah kepadaku, mintalah padaku, doalah padaku, niscaya saya akan Cepat-cepat. Mengabulkannya. Niscaya akan menjawab ataupun istajib. Itulah janji Allah. Nduk, Biasanya nduk. Dalam firman ataupun janji-janji Allah itu pasti ditepati. Cuman kadang-kadang yang namanya doa ada yang sekaligus, ya. Ada yang kadang-kadang memerlukan waktu. Ya, ujung pendek. Dalam arti Ujung pendek. Doa kita, memohon kita, permintaan kita kadang-kadang secara spontan sekaligus Ini Gusnya ini. Diijabahi seketika. Ada yang merupakan menunggu beberapa hari, berapa bulan. Bahkan kadang yang minta kita, yang diijabahi ke anak turun kita. Karena itu sudah menjadikan janji Allah, ya. "Ud'uni astajib lakum." Memohonlah, berdoalah, niscaya saya akan mengabulkannya. Lah, mengabulkannya itu bisa bertahap. Ingkang kawula sampun kula aturaken ada spontanitas. Sekaligus kadang-kadang, apalagi waliullah, ketika meminta langsung sekaligus ataupun spontan. Ada yang bertahap. Menika lah, karena kita sudah memohon, meminta doa safar bersama, minta perlindungan, minta ridho dari Allah Subhanahu wa Taala. Semoga dalam perjalanan kita ini, karena kita sudah memohon, minta pertolongan, minta perlindungan, yang terpenting mendapat ridho dari Allah Subhanahu wa Taala. Amin. Allahumma amin. Nah, insya Allah dalam perjalanan kita ini, kita dari kota Kendal nyampe ke kota Nganjuk kurang lebihnya min plusnya antawis 5 jam, 4 hingga 5 jam. Kalau naik tol mungkin bisa kurang. Nah, diperkirakan kita nyampe di Pondok Pesantren Sanggrahan di kota Nganjuk kirang langkungipun antara duhur. Kalau sebelum duhur berarti habis duhur. Jadi min plusnya duhur, sebelum ataupun setelah duhur. Lah, perlu mbak-mbak santri ketahui ya, yang pertama kali akan kita ziarahi adalah masyayikh kami, di mana ketika kami menggali ilmu ya, ada di Pondok Pesantren Sanggrahan ya, termasuk daripada guru abah juga guru ini ya. Ora iso, pinter supir kok. Supir pinter. Karena di mana tempat tersebut Wah, lama R. kisah duka cita kami di sana, rasa prihatin kami ya. Kadang-kadang di saat waktu kita ingat masa-masa lalu, masya Allah, bisa meneteskan air mata. Bayangkan harus sekolah, harus ngaji, beli kitab sendiri, golek nasi sendiri, masya Allah. Kalau mengingat ke belakang, kita apa, melihat spion itu menangis. Tapi kita tidak boleh selalu melihat ke belakang. Nanti kalau melihat ke belakang terus, lihat spion terus, nubruk di depan. Jadi perlu kita motivasi kita wajar dan perlu supaya kita dalam tolabul ilmi benar-benar mendapat ridho sing akhirnya mendapatkan ilmu sing manfaat barokah ya. Boleh dikatakan Lah, kita ngono menuju ke madhep sana, rene. Boleh mengenang ya, mengenang masa-masa lalu. Ini daripada kita kosong, sebenarnya ini tugasnya Ustadz Akbaruddin ini yang nanti akan bercerita sejarah-sejarah. Akan tetapi perjalanan kita ini dari Kendal sampai Nganjuk jelas dia tidak tahu, yang tahu kami. Nanti setelah Nganjuk ke Jombang urusannya Akbaruddin. Untuk sejarah daripada Gus Dur sebagai pendiri NU. Sampai ke Syekhuna Khalil harus tahu. Itulah tugas daripada guide mutawif ya, kalau mutawif. Kalau ini muzawir. Jadi ketua rombongan harus menguasai medan. Sejarah minimal harus paham. Karena ini berhubungannya dengan Nganjuk, hubungan dengan saya dengan istri saya. Masa-masa lalu, masa mengenang ya. Biasa. Satu pondok setelah mendapat ijazah, mendapat ijazah. Rabi. Tapi harus pertama harus ada target. Misalnya Pak kenalan, target harus khatam Quran jalannya dulu. Itu prinsip pertama kali. Syarat utama. Nah, bisa perdalamin syukur khusus Quran semuanya dua-duanya. Yang satunya fikih, masalah babakan syariahnya harus benar-benar dikuasai. Seperti ibunya ini. Harus ada keseimbangan. Begitulah. Ya, kadang-kadang itu hanya sekilas sejarah. Yuk. Karena pada tahun 84 ya. Nah itu termasuk yang tadi sebelah kiri tadi juga saya pernah juga di sana. Nah, kalau cuman hanya apa itu namanya Maksud Al Imriti itu saya terus terang itu tiga kali untuk dapat ijazah. Bar dari Galeh tahun 84 ke Pandes 85, 86 nya dapat sana. Jadi dalam 3 tahun, 3 tahun ya, 3 tahun dapat tiga ijazah. Sing tingkat ibtidaiyah hanya Maksud dan Al Imriti. Tambah 3 tahun lagi mendapat sanawiyah dan aliyah. Bayangin, 6 tahun dapat lima ijazah. Mumet sampean ya. Ya, dalam 3 tahun dapat tiga ijazah satu tingkatan. Jadi ditambah 3 tahun berapa? 6 tahun dapat ibtidaiyah tiga biji, sanawiyah tiga biji, aliyah tiga biji. Dalam sekejap. Nah, itu kisah riwayat hanya apa itu namanya, barangkali bisa menjadi motivasi sampean kabeh ya. Makanya ojo sing pikir hubungannya WhatsAppan, WhatsApp, Qur'ane lale, ora pas. Makanya harus benar-benar ya oleh, maksudnya iki yo biasa, bukannya oleh WA-an ya, maksudnya bergaulan ya bergaulan sing lanang karo lanang, wedok karo wedok lah. Kecuali nanti kalau sudah mendapat ijab sah, ijab kabul, akad nikah, monggo pengen pacaran, pacaran sak kapoke, sak ampeke, asal wis ijab kabul. Lah wong ijik timak timik kok kadang-kadang bae wis tekan diri ya. Sing guyu berarti wonge. Nah, sing guyu berarti krasa. Nah, sing wis ya wis, sing urung ya sing wis wis, sing dur dulangi mana ya ojo ya. Nah, jadi ini sebagai motivasi ya dalam perjalanan insya Allah kita dari kota Kendal menuju kota Balik. Nganjuk ya. Mampir Indo isi tol. Isi tol. Sing deket kono ora. Hah? Piye? Alfa gak enak. Alfa ya. Nanti juga kita akan pas pulangnya atau apa ya juga nanti kita akan ke bis satunya gembleng karo sing putra ya. Kadang putra, kadang-kadang ya leda lede, kadang-kadang bahasanya itu misalnya wong aku gelem mondok ae wong tua wis seneng, wis ora pas belas. Kadang-kadang rasa himmahnya itu, rasa untuk menghilangkan kebodohannya itu kadang-kadang minus. Itulah kadang-kadang zaman dulu kan zaman sekarang. Kalau zaman dulu ya kalau toh memang lanang tenan biasanya Ngombe. Jantan tenanan tunjuk nih, nek dia mampu ngosok nyari nasi dua piring sambil ngaji, sambil belajar tidak bisa. Padahal nanti suatu saat kita akan rumah tangga ya. Akan menghadapi daripada sak sampunipun kita bangun mahligai rumah tangga, pastinya kita lebih banyak yang kita hadapi. Kalau mbak-mbak pumpung masih punya kesempatan, masih orang tua ngridoni ya, jadi bener-bener himmahnya sing tenanan. Kadang-kadang yo jenenge bocah. Diomongi kadang-kadang yo kayak mau masuk kuping kanan, metu kuping kiri. Bah. Dek. Bukan berarti kita akan menuju ke masyayikh kami ya, termasuk dulu Abah dan Umi itu satu pondok kalau tidak salah. Jadi Abah masuk ke sana 85, keluar 95, 10 tahun kurang lebihnya di sana. Ini kakaknya. Dan sama, akhirnya kita kenal. Tapi kenalnya kan dia udah khatam. Padahal sampai ngerti mati begitu 5 juz, 10 juz kenalan. Ora pas blas. Nek wis khatam, ya minimal ora apa-apa. Nah, iki Mbak E. Maksudnya kono wong tuane ora njur apa-apa terus hubungan ya. Ya. Kisah riwayat daripada pondok ingkang kula tempati ya, di situ guru kami termasuk Mbah Haji Sam Ihsan tersebut adalah murid daripada Mbah Al Munawir Rabia. Jadi satu perguruan dengan Mbah Yai Arwani. Mbak Nada. Itu sing guru Quran. Jadi sanadnya setelah Mbah Arwani langsung ke atas, ke atas, atas nyampe ke Rasulullah. Nah nanti mbak-mbak nek bener-bener khatam, kena diuji, yang insya Allah mendapat daripada ijazah yang sanadnya langsung ke Rasulullah langsung. Itu dari sanad Al-Quran. Jadi sama antara Abah dan Umi satu perguruan. Jadi Mbah Yai Hisam Ihsan adalah kakak seperguruan daripada Mbah Yai Arwani Kudus ya. Mbah Arwani Krapyak. Nah itu adalah sangkut pautnya, sanadnya, dan setelah ijazah kami saya terima memang sanadnya langsung ke atas, ke atas, ke atas langsung ke Rasulullah. Jadi sanadnya nyambung. Itu sing babakan Quran. Lah fikih Mbah Yai Abror tersebut yakni kakak angkatan daripada Mbah Maimun Zubair. Dulu kakak kelas daripada Mbah Maimun Zubair. Jadi satu perguruan. Santri daripada Mbah Mahrus Ali. Mbah Mahrus Ali adalah putra daripada Mbah Abdul Karim. Mbah Abdul Karim satu angkatan daripada Syekhuna Hasyim Asy'ari. Jadi Mbah Mahrus, jadi guru kami Mbah Abror Lirboyo. Lirboyo termasuk sanadnya juga nyampe ke Syekhuna Hasyim Asy'ari. Mbah Hasyim Asy'ari ke atas, ke atas, setelah saya teliti silsilahnya juga nyambung ke Rasulullah. Jadi insya Allah sanad tidak diragukan. Video apa gue sih jajan? Video. Nggih pangan roti. Apa? Mbak. Oke ya Mbak-mbak. Sekarang kita mau ke Jatim. Jatim, Jatim. Nanti kampus selingan Mbak Kiki juga siap persiapan loh untuk selawatan dalam perjalanan. Mbak Kiki. Nah, nanti dalam perjalanan ya, dalam perjalanan kita untuk menuju Jawa Timur, insya Allah semoga ke Suramadu, Surabaya, Madura benar-benar mendapat ridho Allah, dilancarkan dan mendapat pertolongan dari Allah. Namun dalam perjalanan ya, kita dianjurkan banyak sholawat, banyak berzikir ya. Meskipun zikir sirri, beripatnya kadang-kadang bercelilaan, tapi hatinya tolong selalu mengingat pada Allah. Zikir secara pelan-pelan, sholawat pelan-pelan dalam perjalanan. Yo, aja teman-teman yo kadang-kadang ngobrol ya saiki sebesak perlunya. Ya iso selalu mengingat zikir ya, karena zikir di situ ada hafiful fil lisan wasaqil fil mizan. Itu ada zikir sing mudah diucapkan dalam lisan, Ya. Namun tsaqil fil mizan. Ya, di situ timbangannya sangat berbobot. Kan dokter ngadep lho. Ketik kowe kok koyo wong bingung e. Sebentar lagi kita akan masuk ke gerbang tol ya. Nah, mbak-mbak ya, adik-adik sedoyo, anak didik kami dalam perjalanan tolong berusaha zikir meskipun secara sirri ya. Meskipun secara lirih Tolong lewat ngendi? Yang terpenting dalam hati selalu mengingat, syukur-syukur banyak sholawat yang Dalan nganu sih, Pak, neng. Dan itu kan sampun kawula aturaken. Neng Masjid Ijo yang ngendi? Khafifu fil lisan wa tsaqil fil mizan. Oh, sak. Contohnya zikir sing mudah diucapkan dalam lisan tapi sangat berbobot timbangannya di yaumul kiamat. Ya, ini di situ alhamdulillah la ilaha illallah wallahu akbar subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Itu khafifu fil lisan wa tsaqil fil mizan. Diucapkan sangat mudah akan tetapi Sapa sih, Pak, digeser? Berbobot timbangannya di yaumul kiamah. Maksudnya pun pahalanya kan subhanallah kan mudah diucapkan, alhamdulillah la ilaha illallah wallahu akbar, itu tiga lafaz tersebut, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah Allahu akbar wala haula wala quwwata illa billahil aliyil azim. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwwata illa billahil aliyil azim. Dan itu jenengan dalam hati donga dzikir kados mekaten itu di situ kan khafifu fil lisan, mudah diucapkan dalam lisan, wa tsaqil fil mizan, akan tetapi berbobot banget maksudipun pahalanya. Maksud daripada empat lafaz tersebut subhanallah alhamdulillah la ilaha illallah wallahu akbar, tiga apa empat lafaz tersebut masya Allah khafiful fil lisan, sangat mudah diucapkan dalam lisan, namun tsaqil fil mizan, sangat berbobot dalam timbangannya ataupun itu dilanjutkan kepada yang bersolawatan. Monggo Mbak Kikis yang kemauan dalam perjalanan ya. Kami nanti kita sambung malih, cukup dari kami hanya sekedar pengantar. Nanti ini urusannya penggait ya, ketua rombongan karomnya Ustaz Akbarudin, nanti bisa oplosan sama yang lainnya dan nanti bisa diselingi oleh mbak-mbak bin solawatan bin opo. Kami karena dalam pengantar tersebut ya, kami akhir dengan ucapan ihdinas siratal mustaqim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mbak gini, Mbak. Mbak Mas. Tarik sis. Astagfirullahaladzim. Melon. Bisa loh sih. Tara. Salli Muhammad. Allahumma sholli. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyati abdani wa shifaiha wa nuril absari wa. أسمائها ونور الأبصار وضيائها وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وعلى آله وصحبه وسلم. Ganti lagu, ganti lagu.